nglaju saka Temanggung. Terke sapa wi bapakmu? Nggih. Endi wong iki? Kelitih-kelitih. Ngajar. Lah mboten ngertos kok wau. Potong wi. Gondrong. Hubungane apa ngerti-ngerti bapakne kon potongi maksudnya piye? Amen ketok besus ngono lho. Gondrong ning dalang. Ah iya. Wah nek mayang ndeling ra jamak. Nek omong cepete ra jamak-jamak. Aja pancen ngene. Radong. Rajang. Rajang iris monggo iki sing urung maju Mbak Ria karo Mbak Iim. Ngomong sapa, Kong? Iim. Iin kok Iim ora. Wo omongane. Daleme Kali Persing. Kali Persing. Tan kendatan. Ya. tan kendatan Sah cawes. Dengaran tatin melek. Ayo. Ngomongi badine akeh nganti. Mugi ya. Mugi dia jampi. Kowe iki nek urung mari tenan rasa mangkat sik wi. Tipes ta kowe? Nggih. Tipes ki suwe larane iki. Nek arep gampang ditambani cacing runtel. Dinapake. Digodhog kena, digoreng kena, digawe kopi. Wis kuwi buantas. Kowe tuku obat tipes ning nggon dokter-dokter kae dadekke saka cacing, bukaan kapsul iki rame ngireng-ireng. Cacing. Nek arep cepet mari ya kelabang. Ya Allah. Kelabang entut dasu kuwi wae. Nek tombo kok ngrekoso. Ah, ndane ngeyel kok. Golek cacing sak akeh-akeh. Bapakmu kono nduk cacing. Ramen klitah-klitih. Duh adahi nggon apa to? Ning pancen nek wong sing ora ngerti jijik medeni ning tenan kuwi aku ora gara. Sing didemek ngruntel ae lho, gedhi-gedhi ae. Kuwi engko diplotot dilangi isine jerone, diplotot rut ngono lemah ilang terus digoreng apa digodhog. Terus dicampurke wedang nek ora tegel dombe. Estu Ngapa kowe Mbak Ria kok njur-njewewek ngono kuwi? Kaya runter weruh cacing. Wah, biasane dinggo dolanane kok. Nek arep mancing barang kae. Ya. Dugi pundi nggih, Bu? Aduh, modal ora kowe. Sone rasa omong-omongan. Rujak iki necer. Rujak iki nacar jaro. Megane ngopo ya kok tipes kok suwe lemari. Penurunan daya tahan tubuh. Wo. Dadi engko lemes kuwi pengembaliannya sangat sulit tuh. Oh iya. Tambani yo mencacing kuwi nek demam berdarah jambu kluthuk. Oh. Jambu ae dijus kuwi nggo ngumbahke habi. Hadi becak. Aku ngoyak wae kok. Aku radang e. Iya. Ya nenek darah tinggi. Aku di blenderke apa jenenge? Blenderke apa? Apa jenenge? Kaos kaki.
takoni kuwi lho pace. Pace. Nek dong suruh abang kae nggo apa-apa iso to. Oh. Nggo mumet ya iso. Nggo apa-apa iso. Ya. Ning layah lambah-lambah. Ngingkoke. Gak kok tak anten dasmu lho. Aku omong apa aku ora sadar. Ora rupane Parjoko kaya terus arep celum ngono. Kula Jawa lambak rawe. Iya, warning kanggo ayu. Heeh, wis mulai ora gerak-gerak sing werna-werna. Lagi hamil muda. Aku mah mbayangke anake. Tak dongak-dongake turu wombokne. Iya. Lanang ya tiri wombokne, wedok turu wombokne aja pisan-pisan tiru bapakne. Enggak bisa bayangkan aku. Yeah. Nora suwe bapak nedo Ya. lewos teko Ayo sing nembang dikurke, tiwik men joget. Ya. Saka kidul desa kana. Lah.
disuwuk ngene wae do gragap. Iki padahal biyen nek cara simbah-simbah biyen nek nembang rujak jeruk isukane ngene iki.